lupa juga sampai gunung ya, marah-marah itu. Mas Putih, Lote, gak pakai N. Mas Lote ya, oke. Wes panjer 50.000, 50.000. Apa iki satenane kebaku ning rasane iku lawase sliramu beda ati beda lambe ketake kurang turu iki to ya karipan to Rungokno tangisku bajike lunga saka uripku paribasan ranggeng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane mas yen gawe lara atimu ora apa-apa jangan marah-marah ya takai apa sifatmu saiki wis beda sampean mas ora iso sih kowe ninggalke aku penting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Mas Panjul kurang turu sese ning jero dada panjen marakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo selapatemu marang kahananmu kang mas pupus rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku bajike kowe lunga saka uripku paribasan ngranggeng lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu terima kasih Media Tama, terima kasih dari Vian Audio, thank you. Agesti sosok Prabu Sadeng pancen Yo,
sing jawabke seliramu